Aku pilih madu manis kayak kamu. Jiro lupat tutenok gandol-gandol ngisor. Iku jenenge pentol. Kok nyopo sih jar lek nyanyi jar? Ya sak karepku ah, lambe-lambene sapa? Dirungokno jar gak penak jar. Ya wis aja dirungokno. Wong dhek kuping kaya apa? Ya buntelen gombal ngono kupingmu. Kuping api-api kaya ngene kan jadi kaya gombal. Asline jar, suaramu ku penak. Mek saking ora jelas. Sembarangan ae kono iku lek ngomong. Kono gak ngerti pan. Iku ngono jenenge kolaborasi lagu. Iya ya, Bos. Sik ta lah jar. Dungaren men kon iku, nyamine kok sing mbak peda. Kate nandi? Aku dhewe ya gabut pan, bingung ate nandi. Kon gak ngerti ya gen kopi sing estetik ngono iku. Ya wake jar lek kopi ndek Malang ae. Di Araya ono, di Kayu Tangan ono, di Blebeng ono, di Kondang Legi ono jar. Tapi arek-arek ku lek ngopi ku di Suhat ini lho jar. Suat ndi ku pan? Ngarepe Poltek, burine bengkel iku lho. Enak dek kono. Ya penak jar, kopi ana mek 5.000. Kon iso nonton Netflix biar arek sing serem-serem ngono ku jar. Wifi-ne ono apa gak? Ono jar, tapi nyambung. Tenang aja jar kono jar. Lengkap dek kono jar. Ya wis lah, ayo Nandi, biliatan. malah jar. Ya wis jar lek ngono, aku melok yo. Iya, ayo. Apa iki? Ya cari melo, emang ngono aku iki sik. Malah jar. Tawas aku jelasno, gak penting. Ayo Gen, wae upacara iki kon kok telat dari gurumu lho. Iya ya Bu, ngono sampean kok mureng-mureng sih. Delok niku lho, Mas Fajar ambek Mas Wandi. Sing sregep ku Mas sepeda. Iya Mas Fajar sama Mas Fandi, isu-isu wis kecek. Lho Mas Fajar, Mas Wandi. Boleh, nggih boleh. Sampeyan ku Mas Fajar sama Mas Fandi wis gede, kok sone kecek iku lho. Mela gel. Amel. Ayo gel. Sus. Wong arek kate sekolah kok dijak kece ae. Lah yo, kan ono arek iki Mas Jar. Ojo yo gel, ojo koyo pandi, nakal iki ben bolosan. Ya wis Mas e, monggo. Aku tak terus bengkel sekolah sih. Nggih boleh. Udah sana karo aku, Assalamualaikum. Salam. Ayo. Kon iku jar ngarani aku koyo bolos-bolos. Kon iku lho ya apa ngoco. Maksudnya aku ben bolosan pan, penting nang arek cilik gak nguruki elek. Wis jar ngombe sepeda jar. Awake wis 2 jam lho iki jar ngombe sepeda jar. Peda kok ombahe kak tambah rincing tambah rusuh. Iya yo, ayo. Tapi kok bolehne omahe Fatur lho jar. Hah? Lah apa? Kon gak njaluk sepuro jar karo suwon jar nang arek jar. Oh iya ya. Ya wis lah, ayo pan. Tapi engko ae pan. Mulai biliatan, arek isih kerja paling amene. Wis jar lek ngombe sepeda jar. Iki selak udan lho jar. Ayo nang budal. Yo, ayo puter sepedae. Yo. Iki mau jar, yo apa jar? Iso kok gak? Iso. Waduh rek, duitku kok kare 200.000 iki. Digawe shopping karo jajane tok, ya gak kirane cukup. Jelas kudu njaluk duit Fatur iki. Fatur ya ngono. Ket mangadus kok gak mari-mari. Genahe arekku adus wong langi. Fatur, iki lho kopine mari. Opo sih Mas, isu kok mureng-mureng sama niku? Kok ini genahe adus ang langi sih, Tur. Kok suwe men? Yo adus mah, iku masih ngeleren ngising aku iku mau senep petengku. Iki lho kopine wis dadi. Iya mah. Oh iya mah aku lek takon ah. Takon opo? Zaman wingi ku tukaran ambek Mbak Indri, kok sampai barang-barang rusak kabeh. Lek misale kena angin, jelas gak mungkin dong, Mah. Lho kan, awakmu gak usah melu urusan wong tuwek, Tur. Ya bukannya aku melu urusan wong tuwek, Mah. Aku iki mek pengin nero, sebenarnya iki kabeh iki ono apa? Modele ku lho, ono sing disembunyikan ning aku. Intine, aku ambek Indri gak ono apa-apa. Saiki aku pengen shopping, pengen happy. Nanti event duwe pokoke. Cuma Mas Herman iku shopping terus. Ya wis, ku tak TF. Ya wis nang kerja kono. Ya, Mah. Gelemen Fatur iku jakali. Saiki aku pengen happy, pengen shopping, maya shopping. Sabar-sabar aku, sabar-sabar. Dia mah masih modelane kok ngono iki. Loh, Cak Munir, ngaren sih wis gayo. Ada bentar kerja, Ada Munir dan apa iki? Ngene lho, Tur.
aku butuh uang kayak kerja. Lek dhewean aku yo gak ngatasi. Lah winginane buktine yo kejadian. Bener iku sama Cak Munir, golek uang kuduan. Lah sampean wis kondo Pak RW ya. Wis winginane wis kondo tur. Mari ngono ambek wong dikon golek uang tapi sik durung nemu. Walah, yo iya sih Cak Munir. Ya aku lek ono arek sing kate golek cuan kerja ku tak omong sampean ning arek kampung gini. Oke wis tur, lek ngono tak lanjut sik aku. Yo Cak Munir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cak Cak Munir yo. Abdal kerja wis. Wih, aku asine ganteng lho sakjane. Wah, lara asun aku males wong interview. Emak aku apa maksa ae. Ngantuk aku tangi isu-isu ngene iki. Nandi yo enake. Emak aku yo ngono, maksa aku kerja ndekan PT. Loh, kok sih terus budal sih? Ngenteni opo malah tenger-tenger ning ngarepan kene. Yo sama mulai dilu. Engko lek ditakoni jerakane, jawab sing kena, sing jujur. Iya, Mak, gampang lah iku. Ojo sini-sini mak lho. Iya, Mak. Nang budal selawan timbang telat, Bu. Iya, Mak, sangune ndi? Yo ngene, Mak. Lek sangune sakmene. Semangat aku interview. Oh, nek nang duwe matamu murup. Arek enom, Mak, kok sampean gak tau enom ae. Ya wis nang budal. Iya, Mak. Wih, kon kok rapi ta? Kate bonan ndi? Untungmu. Ora le, tapi iki lho tak kon kerja. Kayak aku genok amak. Kano kon ben tau nyasarno aku ngono. Ya sepurane amak sing biyen ya biyen. Aku iku gak ero lek sampean biyen mak Altap. Ro ngono tak sasarno sing tak bado ta. Oh, kon wong tuwek nglamak tau brak-abrek omamu. Age amak golekno kayak aku. Yo sih, engko tak telepono nang koncone mak, ono lowongan maneh apa ora? Siap makku. Makku Des. Waduh, ngene iki skripsi andas tambah mumet. Mari ki lek lulus, kate kerja apa? Pengalaman yo gak duwe. Loh, Mas Altaf iku kate nang ndi? Mosok tak kate kerja. Gak mungkin sih. Sik tak paranane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, gendok tirak. Tiraku cantik. Nyanya pelek narek wedok. Kate nandi, Nduk? Kate kuliah nang mak saking Ndel Mas Altaf iki lho kok rapi men kate bowo ta. Ora, Altep man takon kerja. Melok koncone emak iku lho. Hah? Kerja? Untuk ngenyek, Dir. Ngipi apa sampean Mas kok gelem kerja? Ngimpi saking mak iki lho maksa. Iya, Nduk, takon kerja timbal lontar-lantung di omah iku lho ngegim tok. Altaf sih mak, rong dino lho paling wis leren mak. Wong ngawut ae ngono iku. Halah modelanmu tap mosok kuat kerja soro. Aku masih ngene-ngene lanang sejati iki le. Wis mak tak budal aku. Iya, hati-hati. Aku mak. Iya, engko tak telepon nang koncone mak. Oke wis, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi mak, mulai, aku Dek. tak kuliah. Yo, hati-hati yo, Tir. Ya wis, aku tak lanjut masak wis. Emak iku iso ngongkoni kerja ae. Aku ki sik males kerja, pengen ku sik seneng-seneng, dolen, mun jeneng arek enom, wong nyambut gawe. Tapi lumayan wis oleh 50.000. Dan interview-interviewan, males aku. Lumayan nih, kayaknya akhir rek. Wow! Cewek. Loh, lah iko pan batur. Ya iya, diparani ae, Jar. Ayo, menisan yuk yo. Iya, Jar, ayo. Hei, Dar, Pan. Madure, ngaren men rene tekan ndi? Biasa tur arek enom. Yo. Kelihatan ta. Walah, ono apa iki? Ngene lho tur, aku kate ngomong dadi Ngomong anu iku lho, Tul. Masalah wingi iku lho. Suwun wis diakuno maneh, mesti marekno masalah pribadi. Walah perkara itu ta. Yo wis gak usah dibahas maneh, sing wis yo wis. Aku kono penting kancaku padha aku kabeh seneng aku. iya tur, suwun ya tur. Tapi kon gak ero tur, Cak Munir nandi tur. Wah, Cak Munir, ngerti aku Pan nang kita mulai kerja iki. Oh iya, wingi kan kena dhewe wisan ya. Kono po nempelin banter. Wis yo wis. Katene Cak Munir ah. Iya. Ya aku tak omongno Cak Munir lah kamu jak sepuro kabeh. Iya tur, suwun ya tur. Kabar Gus ya. Wis tur, tak langsung ya tur. Selak udan iki. Wis ngono. Tolong sampai nang Cak Munir lho, Tul. Dah. Ayo balik ya. Ayo. Mulai sih ya tur. Yo, Assalamualaikum. salam. Alhamdulillah kanca-kancaku sakur kabeh manis seneng ngene iki.
Mas, bangun mas, mas. Mas Tur. Bogel, kate mlebu aku gel. Assalamualaikum. Salam. Kan mulai kerja. Iya, napa iki? Nah, aku demi mas. Ngopo aku gel pedes yo. Ora legi ki mas delona. Iya. Tepase gel. Gua pedes. Ora matur. Kok terus pedes ya, gel? Nah, Lah aku gak apa-apa, gel. Pedes iki, gel. ora mas, legi ki. Pedes kok ngene kok lagi sih, gel. Oh ya apa sih mas? Ayo mang apa? Wes, Ajak terus, lah. Bel. Ayo. Bisa na yo. Heeh. Ah. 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 Ayo. Go. Mas minta uang mas, kayak ngaji. Kok iku? Jeneng kaleng, gel. Kok njaluk duit? Kok ae pengen ngaji. Wah, ya wes toh. Kamu boleh aku lek ngono, kurang ngaji tak rene ya. Ya, mulai Wes. sih. Assalamualaikum. Salam. Shoo. Bogel. Pedes kok ngene jarene. Lagi lan. Wah, arek jan nemen. Kok disrek bogel iku jan nemen aja nih. Tur, Fatur. Masalah tong. Iki mah bogel Pandi Fajar saiki awakmu. Kono le ta ora didayo iki. Aku ate njaluk tolong. Ya wis lah tong, njaluk tulung apa awakmu? Sik iki lho. Kono opo iki? Ih. Tadi ngene lho Tur, aku iki wis nganggur suwe. Aku kira-kira kerja nek ngene ta gak? Ya apa ya tong, sepurane sadurunge dikene gak buka lowongan iki tong. Lah terus opo Tur yo? Aku butuh kerjaan nemen nih. Oh, Cak Munir tong, butuh rekan kerja. Gelem aku dadi Mas. Aduh tak dilin Mas. Yo. Gak apa-apa wis Tur, aku biyen soalnya tau melok seleksi abdi negara. Keterima awon tong. Ora Tur. Makane stres ngene aku. Walah. Ya wis, kan Cak Munir sak yo. Ayo wis, Tak salin sik tong. wis tak lah ayo. Jalan kita lho. Aduh, cepetan Tur. Wis ayo. Iki shopping maneh. Barangku ya full branded iki. Regane sing larang-larang tok. Fatur ya ngono, kok gelemen tak kali. Padahal dhek ya butuh sapa-sapaku, butuh anak kandungku. Ngene kan aku kari menikmati hartae. Waduh lah kok wis mendung rek. Tak nang dal kuliah ae. Duh, lapo iku Tante Sulis? Lho alah, delon ta lah enake shopping terus bendino. Tapi yo saken Mas Fatur diploroti tok. Loh, gak tanduran iku kok bapak dhewe. Perasaan yo gak ana udan, ana angin. Masa yo kucing. Lho, karuan rek. Lah iya ah, gorong tak parani seblok dhisik. Ya iku oleh-oleh lak nguping. Kapok akon. Lah lapo sih aku ngoping? Aku lho mek pengin ndelok tandurane sampean kok apik men. Aja kepedean po sampean. Hah? Kepedean? Wong jelas-jelas awakmu iku lho nguping. Aja pembelaan diri awakmu iku. Ngono kok sik ngeles ae. Oh, awas ae sampean. Tak nama Fatur sampean kok. Emang awakmu iku lho, duwe bukti apa? Kok kate ngandakno nang Fatur barang. Sedangkan Fatur iku lho wis gak percaya maneh nang omonganmu. Waduh, kok yo lali aku mang gak tak rekam. Tapi ya tetep bakal tak mau Mas Fatur. Lek sampean iku mek njemput dunyane tok Mas Fatur. Mas Fatur suatu saat yo bakal ngerti apa kebusukane sampean. Wis ah, nuruti Nyai Ronggeng iki, selak telat aku kuliah. Gak wedi, selagi kon kena bukti, Fatur gak kirane percaya nang omonganmu. Timbang ladani kon sing gak jelas, mending aku tak nyoba pakaian anyar kuwi. Kita. Babat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ono apa, Ndri? Iki lho mak, aku mari ngewe ci, kok pas turake. Sen mak mbel tap wis. Oh, alah Ndri kok eling ambek aku awakmu. Mumpung ngono mak. Ayo mlebu sik kene lho, Man. Bareng aku iki mang yo masak. Aduh, gak wis mak. Bogel mari iki wayahe mulai ngaji. Kok arek iku lek gak dielingno wayahe sinau, dulinan game terus arek iku. Oh, alah, yo wis Ndri, suwun lah aku wajine yo. Yo mak, ning mulai yo. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enak iki rek wajine. Lho Altap,
Teko endi le? Iki lho Mbak Indri ngelamar kerja. Ngamar kerja di endi? Ndek koncone makku iku lho. Terus ya apa keterima? Ya sik durung Mbak Indri, mek takon-takoni tok. Ya muga-muga keterima ya le. Amin. Oh iya tap, iku mang aku gawe weci tura-tura tak kene omah. Weci. Ya. Suwun Mbak Indri, tamangan sih aku. Ya tap, aku tak mulai sik. Kon lek mau panganan jan kuanter, kenae tekan ndi sih? Ya interview mah. Interview kok sampe yamin nih? Ya mbok koncone sampean iku lek nakoni gak jelas. Ayo nakoni lanang apa wedok? Wedok. Jelas ae sing nakoni wedok. Lah nakonane lho Mak. Apa lampu merah apa gak, iso sen kanan sen kiri apa gak, apa lembong apa gak. Lah aku gak sama daftar jadi sopir apa nang kandang. Ya tak daftar bagian kandang dah lah, kok pertanyaannya bagian sopir sih? Lah ya mbok, aku mau Mak dijawel-jawel iki jagetku. Jare api kok cucuke trenggiling. Lancen anak emak gantenge koyo ngene, makane digudo. Risi aku Mak, wediku lek ngono lho. Iki lho man dikai weca Mbak Andri panganen. Lah ndi petisnya Mak? Ono iki kok rewel kate njawab petis barang pan iki lho wis. Oh tak pahane. Wis mangano sing warek lho. Altap mang kok koyo gak meyakinkan yo lek mari interview. Coba sih tak telepone koncoku. Halo, men. Kon niku ya opo sih? Wong wis tak kandhani bagian kandang kok malah mbok takoni bagian sopir iki. Hah? Ora ono ndek kono. Walah, ya wis suwun-suwun. Oh, telok nun yo. Tak. Waduh, kok emak gitu telepon wong rek. Wah, keruan aku lek gak interview Mang. Tak. Tak. Wan goreng mak yo. Ora Mak, ada bubu. Wah, jangan ngisi-ngisi nih mak kon. Tak, metu wo. Hei. Metu wo kok. Gak usah mangan kon mari iki, balekno weciku. Ayo Bun, ayo. Walah yo. Kayak pos pinginane ya tas tak rezeki saiki kok wis iso maneh. Salah gentenge iki lho. Ya wis bocor kabeh. Kabar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki lho Tong gelem dadi Mas Sapudir. Temenan ah, Dong? Siap temenan. Gayamu dong. Aku ngene-ngene aja tau melok seleksi apa negara. Lolos ora gara-gara iki lho untukku padha kok Indri. Ya apa yang bener? Kira-kira bisa rek dadi Mas. Ya iso ae tur. Tapi aku diseleksi dhisik. Ya apa Tong? Siap, mampu. Wah, gak mengecewakan kayak iki Cak Ya Munir. ditelok ae meneh hasil. Loh, bogel, mabel aku dek gini. Assalamualaikum. Lho arek Salam. ganteng. Kun iku mesti ya. Iya iki lho Munir. Pak mulai ngaji. Pak Batur. Nah. Oh. Gogel, Laku tur. melok ae sama Cak Munir, Tong. Wes, Mas Batur, Munir. Satong, kamu lesi aku. Boleh ibu kok. Ya wes hati-hati. Heeh, Batur. Munir. Ma. Oh, raimu gel. Ya, Assalamualaikum. Salam. Terus siapa nek Cak Munir? Meneh seleksi jam piro? Ya isu tur, omong dal kerja iku. Jam 7.00 waktu Indonesia bagian apa dong? Siap, barat. Duh. Ya wis lah Cak Munir, aku tak balik sih yo. Tas mulai kerja iki mau. Ya wes tur. Ayo Tong balik Tong. Ayo pulang dulu ya. Siap, bubar barisan. Jalan. Ono-ono ayo tong iku. Don. Ayo weh. Oh ya. Pagi yang cerahku, ku nantikan dirimu di depan kelasku. Ya apa sih cara itu Cak? Ibu lho, gendong anak iki. Ibu ini gendong anak itu. Payah. Ya. Sen, Alhamdulillah kanca-kancaku sakur kabeh manis seneng ngene iki. Mas Tur. Ogel, kate mlebu aku gel. Assalamualaikum. Salam. Kan mulai kerja. Iya, napa iki? Nah, aku demi Mas. Ngopo aku gel pedes yo. Ora legi ki Mas delona. Iya. Tepase gel. Gua pedes. Ora matur.
Pedes ya, Gal. Nah, Lah aku gak apa-apa, Gal. Pedes iki, Gal. ora Mas, legi iki. Pedes kok ngene kok lagi sih, Gal. Oh ya apa sih Mas? Ayo mang apa? Wes, Kadek Mas, Gal. Ayo. Di sana ya. Heeh. Ah. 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 Ayo. Go. Mas minta uang Mas, kayak ngaji. Kok iku jeneng kaleng, Gal. Kok njaluk duit, kok pengen ngaji. Wah, ya wes toh. Kamu mulai aku lek ngono, mulai ngaji tak rene ya. Ya, mulai sik. Assalamualaikum. Salam. Shoo. Bogel. Pedes kok ngene jarine. Lagi kan. Ku arek jan nemen.